Jenengku Widya Ayu Kusuma Wardani. 14 tahun ning Solo, asalku saka Purbalingga. Bang lahir ke kuwi rong sasi iki wis rasane kudu obah, awake njarem kabeh. Rasanya kayak stres ngono kae kudu nyusoni anak rewel kegiatannya jadi akeh banget sing ngubahi popok ya anak nangis kudu imunisasi kabeh rasanya kebak nang ngono tek. Tapi obah meneh kuwi rasanya plong mak des. Neng kandungan pitung sasi aku yo sik joget. Dadi bocah iki ya pertama wis tak gowo joget. Tak pikir nek tak lanjutke aku joget wis rampung ki malah aku bahagia, aku nyekel bocah yo seneng, bocah yo ora rewel. Daripada tak empet-empet saya bocah rewel ning omah yo saya judeg. Nek mboken judeg kan yo anake melu judeg.
hari iki kanggoku hal sing iso marai aku sehat. Marai apa sing dadi angen-angenku mbiyen pasti lek iso kelakon. Gerakku ki, obahku ki yo, uripku.